Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah lur. Bahan bonsai kawis batu lur. Iki wis tak program akar, pecah akar lan batang lur. Beberapa bulan yang lalu. Saiki wapi-wapi lur. Wiju-wijune lur. Sehat sekali lur. Oh, mantap lur. Iki dadine bengkote yembuke lur. Awale tak pecah batang lan akar. Nang kowe tak pecah batang jadi papat lur. Oh, wiji-wijine lur. Iki kurang kowe nek kene tok iki ana 14 pohon lur. 14 bahan bonsai kawis batu lur. Wiji-wijine lur. Mantap lur. Wiji-wiji lur. Super lur. Oh, wiji-wijine lur. Kurang lebih 18 lur. Nek kene barang ya ono lur. Oh, lur. Ono ya ono. Iki sing wis tak program akar lan pecah, akar lan batang lur. Wis digedhi lho doan iki lur. Oh, lur. Gedine lur. Mantap lur. Iki dilongkas ya wayahe bentuki ndure apa dipecah lagi dadi 8 apa dadi piro ngono lur. Oh, wiji jenenge lur. Iki sing tak pecah batang lur karo akar. Lah sing nek kene iki lur, nek kono lur, iku urung tak program akar lur. Pecah akar batang durung lur. Iki jeh cilik-cilik lur. Sing ngene lur. Ini akeh lur. Mriyep lur iki sajane mindha iki lur. Iki jeh asline lur, urung tak pecah keran batang lur. Wayah mindhae nggone rong ngono lur. Mantap lur. Wiji-wijine lur. Iki lah wiji-wiji lur, urung tak program akar lan batang lah. Wiji-wiji. Iki urung tak pecah batang lan akar. Wiji. Sing wis tak pecah ya wiji-wiji ngene lur. Iki tak pecah lur. Wiji ngene lur. Wah, wapi ngene lur. Mantap lur. Cios lur. Ya lur, sampai di sini dulu ya lur. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.